Assalamualaikum lur dulur, sobat pecinta ilahi, dimanapun berada. Ayo hati terus nyambung pada Tuhan. Mari merapat lur, golek slamete awak, ngudi keselamatan donya akhirat. Sugih bondo donya, ya sugih amal ibadah. Oke, siap bos. Ayo belajar bersama lur. Ilmunya arif bilah, amale insan kamil, rahasiane para kekasihe Gusti Allah. Siapapun bisa, mudah, simpel, sederhana, tidak ribet, tidak jelimet, tidak membebani. Oke, siap bos. Zikir menambah kekuatan hidup yang luar biasa. Semua manusia yang sekarang di seluruh dunia hampir mendekati 10 miliar orang. Semua diberi rasa khawatir, ketakutan yang setiap orang berbeda-beda. Supaya manusia mendekat kepada Tuhan, supaya manusia berlindung, bersandar kepada Tuhan, benar-benar hidup butuh Tuhan. Gong bagong iki kidung, kidung mahabbah ing Gusti, bronto ing pangeran, gandrung kelawan ruku sujud, gerake nggauta, pemandenge ati batin, terus ora pedhot ing pangeran. Ya weruh gerake jagat raya, pemandenge ati batin, terus ora pedhot karo Sang Maha Penggerak, Sang Maha Pengatur, Sang Maha Pencipta, Gusti kang Maha Agung. Dalam diam dan dalam gerak, sambil beraktivitas, bahkan sambil bekerja pun, hati selalu semedi mring Gusti. Ati batine terus khusyuk, terus selalu tersambung
pada Tuhan. Hidup tegar, tegar berjalan di muka bumi dengan bermental tauhid, berpadu gemerlapi jiwa raga lan gemerlapi donya hamung hanyekseni agunge Gusti. Hamung hanyekseni ora ana pangeran kejaba hamung Gusti Allah. Kalimah kang agung hanya Allah yang ada. Gong Bagong manusia takwa nindakake perintah ngedoi cegah. Ya salat, ngaji, nyambut gawe. Ya mbekteni wong tuwa, bapa guru, anak, bojo, keluarga, rumahku surgaku. Keluarga dijak bareng-bareng ibadah maring Gusti Allah. Ya poso wulan Ramadan, bayar zakat, tindak kaji lamun wus kuwasa. Ya tetulung mring sesama, sesamining dumadi, berbuat baik pada sesama dan alam semesta. Ya ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Ya ngedoi sing dadi larangane agama lan larangane negara. Gong Bagong banjur sakwuse iku kebaki uripmu dengan zikir, kebaki uripmu sing ati amung tansah kumantil-mantil ing Gusti Allah. Ayo ati terus nyambung pada Tuhan. Jiwa raga kabeh badan sakujur diajak bersyukur, kabeh diajak khusyuk ing pangeran. Atine khusyuk, pikirane khusyuk, pandelenge khusyuk, pangrasane khusyuk, pangucape khusyuk, kabeh khusyuk ing pangeran. Sadar sak temene uripe menungsa iku nggon apes, lali lan luput, bodho, ina, lemah, rapuh. Mula terusa ngalindung ing pangeran. Ati sing tansah kumantil-mantil ing pangeran iku sing bakal antuk pengayoman.
puncake wis ora ngakoni yen kabeh iku ora ana daya, kabeh iku amung ana dayane Gusti Allah. Hanya Allah yang ada. Ayo hati terus nyambung pada Tuhan. Mila ati sing nyuwarga iku ati kang wus menggusti. Hati yang sudah selalu tersambung pada Tuhan. Sadar bilah Gusti kuwasa ndika kula zikir eling paduka. Tonton terus semua video. Mbok menawa bisa nambahi bakoh kukoh ing dalem iman tauhid makrifat. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.